Pagelaran salajengipun para rawuh panjenengan kanthi amirsani pagelaran ingkang angka 2 mudune para widodari widodara akeh cacaya ayu rupane lenggak-lenggok mlakune kaya macan luwih anglajengaken utawi agawe tari Srimpi Sekar Jatilan utawi tari goyang bokong digoyang. Sugeng siang para rawuh, sugeng amirsani sesarengan Barata Audio Sound System Artis Video Syuting medali tari Srimpi Sekar Jatilan kairing gending mama ding alis badi kemana lihat reo setia kawan bapak jae oh yeah tujar kali pepe aduh mama sekonya koder neka desana bapak jai oh yeah ragata lihat raya setia kawan kemana lihat raya setia kawan oh yeah kali pepe itu desana ayo kanca rame-rame nonton reok setia kawan bapak jai kali pepe itu pepe panggonati bapak jai oh yeah itu jeregana mana kali pepe hey itu desana ikuti sate oi kecamatan halo macan kabupaten ayo kanca rame-rame nonton reok setia kawan bapak jai juragane kali pepe panggonane yo gelis badai kemana badai kemana lihat raya setia kawan oh yeah jeregana iya jeregana kali
aduh aduh ana cayu anyaran tari Srimpi Sekar Jatilan akeh cacahe 8 nggih sampun sowan teng dalemipun Abah Sungkono sekeluarga lan khusus akeh margia utawi menghibur rawuhipun para tamu kakung putri terutama masyarakat dusun Kunir Kidul sekeluarga. Mama injet dalam biar tambah gayeng tambah semarak tari Srimpi Sekar Jatilan siang menika disyuting sesarengan artis Mas Eko Kendawan Lor Sukodono sesarengan Barata audio sound system nggih Mas Dian saking Jatigono tari Srimpi Sekar Jatilan disukani gending-gending mama pambukani gending disukani gending Pepe kalompang ditari agak kendang yo goyang ayo dong digoyang dong goyang Yo, asik-asik masih bersama setia kawan Nuri Cinta. Yo, hey, asik-asik, hey, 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 yo, yo, hey, yo, ya. Dan juga ada artis production video saya Mas Eko oke ta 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 ayo mas yo yo la la la
kalong panggih gending meturuan pambungane gending tang wonten tari Srimpi Sekar Jatilan iki ditambahi sak lagu mama dikai tembang kenangan sepiring berdua dada. Eling Mbak Mega sepiring berdua. Apabila ku ingat dirimu di saat pertama hidup bersama, makan sepiring kita berdua, tidur pun setingkat bersama. Diriku merasa
sepiring berdua iki gending dangdut lawasan karya Ibu Ida Laila nggih menika gending telahiran mergi waktu sampun cukup. Ayo Duk digoyang-goyang alon-alon Duk kudusun konir kidul yo. Ayo genduk sing ayu-ayu bak madhep ulon nggih teng kamera teng dalemipun Abah Sungkono jajal sing saka Bali tak jalekno gending janger-janger Bali-Bali dados diayot gelurahe ngono iki ana cah wadon ayu-ayu ayo genduk sing ayu-ayu dayun paman Bali nang panggonane ndang iring-iring teng dusun Kunir Kidul plerak-plerok koyok buta galak datok ayo kanca padha rapi-rapi tonton reog setia lawan bapak jai nego jeragane kali pepe nego pacokane ya ngono dayun-dayun joget alon-alon sing lenang
Boten para rawuh panjenengan sampun mirsani tari Srimpi Sekar Jatilan nggih. Saderengipun panjenengan mirsani tari Rampak Barong nggih. Sambaya utawi Hambaya senengane adik cilik-cilik nggih. Para rawuh panjenengan roti mirsani muncule yang lagi viral nggih bandengan saking keluarga besar Yok Setiakawan. Mangke setang ingkang dados kemanten ditumpakno nggih kula sukani gending nggih sugeng siang para rawuh sugeng amirsani mama medale bandengan keluarga besar Yok Setiakawan Bapak Jai Kaliwp disukani gending salam kerong nang dulur-dulur kunir kidul dados yo yang lagi viral saking keluarga besar Yok Setiakawan. Ayo bandengane dijejerno sing lenang ger madhep nang kamera kabeh nggih sumangga kemantene nggih Kang Sidikitan Putrawaya Abah Sungkono Ibu Sungkono sarengan
derek-derekipun menawi ponak-ponakipun monggo ditumpakna bandengan menawi purun kalian kula sukani gending-gending nggih. Saderengipun kula sukani gending nggih monggo Abah Sungkono kali Ibu Sungkono kali derek-derekipun iki bandeng cilike disangoni disawer putu waya Bapak Jai saking kali ayo bandeng cilike majuan titik ger. Nggih, kalian kula sukani pambukane gending. Gending napa sing paling penak Mama? Napa ke Kang Mas? Disukani genduk denok santri sukses semoga. Ya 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 ya. Yo. Cho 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 cho. Ji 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 ji. Cho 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 cho. Oh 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 oh. Semoga
Reno nggih pambekane gending teng wontene gandengan yang lagi viral ditambahi sak lagu sakniki kalenang genduk Vita utawi Mbak Vita dikai gending ojo ngelamun nae semoga ditumpakna malih nggih ya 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 yo cha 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 oh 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 hei ayo pelut digoyang alon-alon pelut hei oh so oh hei lamunan nggih
Nggih menika gending telahir mangke dalu nggih ditumbakaken malih bandingan nggih. Amargi waktu sampun cukup ayo bandingane ngger bali-bali nang panggonane mantun iki tasih wonten tari rampak barong ndang budal ngarak mangke wonten campur sarine nggih. Ayo ngger bali-bali nang panggonane nggih ngasu diluk takei gending re Sarian sumangga. Ye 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 ye. Yo. Cha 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 cha. Cha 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 cha. Ayo pelut. Dikedruk nasi kile kang cemplut. Iya. Ayo si cilik ana ngarep yo. Sarean kan resarean. Iya. Sesari. Bandengane digawe. Iya iya. Kegeran kan kabegeran. Iya iya iya. Sekepen kareokan bapak jahit. Targuna Iya le. ngalahnya arah. Aduh macam jauh nunggu le. Jangan dona nangka. Aduh kok bisa ngeber le. Pikir bingung tu tak karuan. Aduh tak karuan nunggu. Jangan satu etika. Oh ya. Ayo. Ada. Iya. Nggih, panjenengan sampun amirsani para rawuh bandengan yang ragi viral nggih saking keluarga besar Reok Setia Kawan nggih. Pagelaran salajengipun gelogor-gelogor muncule para wadya bala para sambaya anglajengaken tari rampak barong senengane arek cilik-cilik nggih saking keluarga besar Reok Setia Kawan. Sugeng siang para rawuh sugeng amirsani. Yo. Iya. Papiarsa swaranipun lira bae. Ya. Oh ya. Yo. Timun sigarani ayo bangun takarani. Sayo. Oh ya. Sugeng rawuh para pamirsa. Para pamirsa. Monggo sami uri-uri budayaning bangsa Jawa. Seni reog saka Panaraga. Saka Panaraga. Monggo sami dipun lestarena
monggo mirsani tari rampak bareng Tari rampak bareng rampak bareng samaya arek reo setia kawan Bapak Jai saka kali pepe Mugi saking Gusti pinaring Ayo le Ayo le, awas mercon yo da. Ayo, adik-adik sing ana dur pentas mudun yo nak. Ayo sing ana dur pentas mudun. Ayo yu. Awas, alon. Biar gitu sayang. Alon. Ayo. Beneno. Oh. Ayo nak mudun, ayo nak ana kono nak, ayo nak. Ana kono. Ayo. Wedi mancep iku nak. Aduh. Out. Out. Ya. Woi. Awas. Ya. Suka tole. Yo. Awas yo, Ger. Awas. Jaga aja, Jong. Ayo. Ya, out. Ayo Raden Kang Bas Oku. Ya, out. Astaga jelo. Out. Woi. Da. Ayo. Ya, as. Ya, out. Kalian eyangin setia kawan original yo. Ada. Ayo. Aus. Woi.
jal boyo alon-alon ya kir. Out lah, ya. Ayo diwul. Oh. Woi. La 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 la. La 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 la. Oh. Cia. Ayo le. Ah. Sungguh. Ambut gawe alon-alon, oke? Oh, lah. Ayo, kedayol, kedepol ya nak. Soko elor goyangi goyo uler. Ayo putra. Ayo, Ya. Ayo goyang lek putra. Ayo kical. Ayo. Ya. Terus. Sungguh tole Krakus jika pihak alon-alon tole. Ya. Out. Ayo nak, ayo Kang Wahyu. Bisa jalan alon-alon ya nak. Au. Ayo Raden Wahyu. Dijogo sing becik ya nak. Ayo. Ah. Au. Awas. Ada. Oh. Ah. Ya. Iki lo telondongi Bapak Jai ya nak. Mas Sungguh. Prako. Tole. Utuh ayah saking Bapak Jai. Anak Nur. Jika pihak alon-alon tole. Ayo nak. Yang ditiru pegawaian di Bapak ini ya nak. Ayo Kang Ripin. Goyang alon-alon ya nak. Au lah. Ayo ngajak ngulon ya nak. Ngajak syutingan ya nak. Ya. Au. Weh. Out lah. Ayo. Goyo ini jajal alon-alon ya nak. Ayo. Hei. Sikile diangkat. Oh. Ayo satu. Hei. Ya. Dikasih tepuk tangan adik-adik. Main. Hei ho hei. Terus. Hei ho hei. Terus. Hei ho hei. Hei ho hei. Maneng. Hei ho hei. Nyantol. Hei ho hei. Maneng. Hei ho hei. Hei ho hei. Sarah. Dikasih Sarah. Hei ho hei. Ya. Hei ho hei. Ya. Hei ho hei. Ya. Wes le. Wes goyang. Bokongi. Awan. Ya. Ya. Matur thank you. Ayo le. Ngombe nak. Dak ngelak. Ayo. Iki lo anak Iripin. Ayo.
Tari rampak barong samboyo setia kawan nggih. Ake cacahe 6 maceme sampun sowan teng dalemipun Bapak Haji Sukono Ibu Sungkono sekeluarga nggih saking dusun Kunir Kidul nggih. Tari rampak barong samboyo setia kawan nyambut gawe bebarengan Barata Audio Sound System kagunganipun Mas Dian saking Jatigono Kunir Lumajang Indonesia. Lan ugi boten ketinggalan nyambut gawe bebarengan artis production video syuting Mas Eko ugi saking Dawan Lor Sukodono nggih promotor mas-masing nggih. Tari rampak barong samboyo setia kawan disukani gending-gending, tapi saderengipun disukani gending monggo putra putrine panjenengan nggih Bapak utawi Abah Sungkono monggo dijejerno nang pinggire tari rampak barong samboyo setia kawan. Kalian disukani gending mama dikai gending anyaran gai welek mama tetos mung bisa nyawang diganti.
bisa nyawa nggih menika gending ingkang angka 1 nggih utawi gending telahir teng wontene tari rampak barong Samboyo Setia Kawan eling rampake ditata maning bali-bali nang panggonane tapi saderengipun tari rampak barong bali nang panggonane nggih lan dumateng para bapak-bapak lan ibu-ibu teng mriki tari utawi keluarga besar Reog Setia Kawan iki pamundutan saking Bapak tuan rumah nggih menika Abah utawi Haji Sungkono sesarangan Ibu Haji Sungkono niki didamel langen beksan utawi sambutan utawi campur sari keluarga besar Reog Setia Kawan nggih mbok bilih para bapak-bapak ibu-ibu para sinoman nggih sing badhe minggah utawi sing badhe joget sesarengan artis biduan monggo panjenengan catet nggih dicatet sedaya nggih sing seneng joget nggih lek mboten seneng joget nggih mboten napa-napa nggih aile rampake ditata maning bali-bali nang panggonane panjake liyane budal iring-iring mubeng kunir kidul yo bali-bali nang panggonane yo bali ya